Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepangaken nami kula Yunita Ayu Anggraini. Kula saking kelas doso AKL kalih nomor absen 3 gangsal. Ing mriki kula badhe deskripsikake babagan bank syariah. Bank syariah inggih punika lembaga keuangan ingkang ngayahi lampah adhedhasar prinsip-prinsip Islam kanthi teman-teman nebihi prakawis riba, boten cetok utawi garar, serta jude utawi maisir. Wangunan bank syariah ngangge desain ingkang modern serta profesional supados gambaraken kasantosan finansial serta sami kaliyan bank konvensional. Desainipun asring nengenaken kasederhanaan lan kaelokan serta nyawijiaken aji-aji Islam kanthi alus. Kados lumantar pola-pola geometris, nanging boten nilar kasamektan profesional. Fasilitas kangge ibadah mushola ingkang nyukupi saha gampil dipun akses ugi dados ciri khas. Dasar interior dipun damel supados kraos anget, tentrem serta tertib, ngangge pancamuran material alami lan pepadang ingkang anget. Para pegawai makarya kanthi sopan santun saha profesional. Lumrahipun estri sami migunakaken hijab, nuwuhaken raos aman serta integritas kagem para nasabah. Kagiatan intinipun ngelimputi ngempalaken dana lumantar prinsip titipan utawi wadiah utawi bagi hasil mudharabah serta nyaluraken dana kangge skema boten kembang non bunga. Kados pangan sadhe tumbas murabahah sarta sewa ijarah. Bank syariah ugi ngemunah dana sosial ziswaf serta dipunwasi kanthi kenceng dening Dewan Pengawasan Syariah DPS kangge mastekaken sedaya layanan serta jumbo kaliyan akad ingkang lumampah. Semanten deskripsi saking kula babagan bank syariah. Matur suwun sampun ningali kantos pungkasan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.